Nggih. Sowan kula macange Yulimbo. Sugeng dalu Mas Gading. Sehat to Mas Gading? Alhamdulillah sehat. Alhamdulillah. Piye rasane iki mayang bareng kanca-kanca le rawuh iki tumplek blek saoke wong tur ngajeng piyambak niku kakean ibu-ibu lho. Saking tresnane karo Mas Gading iki. Luar biasa. Luar biasa pokoke mriki, Pak. Seneng ora anak ibu-ibu sing nonton? Wah, seneng banget kula. Nggih nyuwun tulung ibu-ibu wonten ngajengan piyambak. Menawi saged radi mundur sekedik terus mbok menawi saged lenggah terus sing wingking saged ketinggal ngaten nggih. Saged ningali leres nggih Pak Bu nggih. Nggih niku sampai menek-menek niku se wingking mesakake. Muga menek-menek pas kepoyoh wah ora. Lah ya mesakake sing ngisor ya, Mbak. Ya nek umpamane arep nek ajeng lenggah alon-alon nggih mengke ndak nglingguhi kancane. Soale iki wis ra iso obah Ra iso obah saking lepet-lepetan pengen delok Mas Gading jebul baguse ketemu wis do dirasani ibu-ibu. Wih to Mas Gading jan bagus gak suarane wis apik suluke barang. Gemes ya Bu. Carane nek duwe anak kaya Mas Gading piye rasane? Wah, bombong seneng pengen jiwet ya Bu. Kok duwe anak to? Aja lah aku nek dijiwit semono kae ya biru erep awake. Lah iya, ane saking bombongnya saking senenge kok karo Mas Gading. Ya luar biasa ya sing nonton diane tumplek-blek. Oh iya tumplek-blek. Tumplek blek. Tumplek-blek. Tumplek blek. Ora black nek black iki wadah kerupuke lho. Lah iya maksudku kuwi saking akeh menika dilalah streaming nggih kathah penonton wonten Pilang Rejo Melumpuk sedoyo wis ra ono sing absen iki carane rasulane sukses iki. Saoke wong nggih luar biasa Pak Lurah lan terutama sing saking Jakarta Ikatan Keluarga Pilang Rejo ya dari Jabodetabek yang rawuh sini memberikan support besar. Ki bukti ya Mbak, mbok merantau tetep eling karo desane dhewe. Terus Bali rene. Bali rene ora kok mulih ya meneng ongkang-ongkang ora. Ana acara apa ning desa ya urun ana duit ya duitnya. Ana tenaga ya tenaganya. Buktine Mas Gading door press sak oke-oke. Nggih, door press. Luar biasa. Niki nggih nganu Mbak Elisa ngaturke panuwun katur Bapak Gubernur melalui Kundo Kabudayan Daerah Istimewa Yogyakarta atas fasilitas pewayangan malam ini. Nggih, matur sembah nuwun. Bapak Gubernur disupport menika. Nek mboten disupport mangke ndak wayange saya mengkeret saya meredup. Nek disupport karo Pak Gubernur kan ning ndi papan berbagai titik dalange sapa wae sing penting wayangan. Ya, ning Jabodetabek nek awak dhewe wayangan ya Mbak, dalange sapa wae wonge mesti do melumpuk nonton. Kon paling akeh saka Gunung Kidul. Wis saoke wong kuwi saestu. Buktine mereka berarti semua mencintai wayang kulit, mencintai budaya. Nah, kowe urung apa bage binage apa-apa ngono lho. Kowe omong terus ora kena diselani kok. Mbah aku nek le mayang Mas Gading bateraiku carane biasane mung siji iki baterai papat. Pret. Lah ya mulane aku mengenggi wae wong ra entuk nggon kok ket mau. Ya saiki tak wenggon no. Aku tak omong. Gedene semono mosok ora oleh nggon. Lah ya to Mas. Ayo. Piye? Kepiye gede apa cilik? Wis manut. Aja dadi rawani. Sugeng dalu menika Mas Gading, Mbak Limbuk, Mbak Canggih. Sugeng dalu Mbak Tatin. Sak menika sampun mayang malih. Sampun kendel. Alhamdulillah. Mbiyen gek cilike anggur weruh wiyaga apa sinden Mas Gading langsung mlayu bagat. Isinan biyen ra nyangka babar belas nek saiki kok dadi sakmene gedene wis iso mayang. Lah iya. Nyuli bapake. Kowe ya tau ngedusi Mbak mbiyen. Wis tau. Kelingan ora Mas? Wah, kelingan ayo. Mbok aku didusi meneh kala-kala ki. Waduh, nek saiki didusi tak
Cilike ya ngerti ya ta, jaman cilike. Nek biyen Dik isih cilik tak nggo dolanan ra apa-apa. Apa sing nggo dolanan? Ciduke iki lho, Mas. Oh, lah ra ngono. Aduh, ra. Piye lek mau ngedusi gebyor njupuk sabun. Alah bagus tekan dhuwur, medhot. Aku nek ngosoki nganu kok telaten. Nek ngosoki karo ditapuki kok aku ki. Ha ngene to. Ngono. Salah. Ora ya kae iki ora tak tapuk mergane iki tanda sayang iki kan warna-warna. Ono iki kang saking biyen gek cilike jan ngeyele ra jamak-jamak. Saiki wis gedhe, wis mayang, wis bagus, wis metu brengose. Lah nggih. Brengose ora. Lah yo jenengan isin meneh iki isin meneh lho, Mbak. Kok malah ambruk? Apa? Kok malah ngambruk ngapa? Ora apa-apa. Ya kuwi kan wis metu brengose mau lho. Ha iya lah. Madhep rene lah. Lah to. Heeh to. Ana brengose tipis-tipis. Ana. Iya. Ana sing kandel barang rambute kandel iki. Rambut iki lho ngene iki tutupi blangkon ora ketok. Oh, rambut. Rambute kandel. Nek rambut dhuwur jenenge rambut. Terus nggon kene nggon mripat jenenge apa? Alis. Terus nggon iki heeh. Terus nggon kene Sorirom. Brengos. Terus yo misar lambe. Apa jenggot? Heeh, terus nggon dada. Apa ora ngerti aku? Simbar. Simbar. Simbar terus ngisore. Sore wulu cumbu. Wulu cumbu iki ngendi? Iki lho, jempol. Aku ora mampir terminal. Wis ora rasah. Arep tak warai kok malah ra gelem. Semoh aku. Ora gelem. Rame iki nek ora rame ora apa-apa. Lah ngapa maksudnya nek dhewe-dhewe gelem ngono apa? Ora iya no. Weh, ora ono sing ngerti kok. Maksudnya ya gelem karo aku. Ora. Piye ta? Ya wis sanane ngono wae. Sanane nek gelem ya karo Mbak Elisa iki, Mbak Elisa ya urung duwe bojo. Wah yo adoh banget. Nek ora ya ditawakke ibu-ibu sing ajeng duwe mantu Mas Gading monggo. Monggo Bu, menika tesih legan. Bobote piro? Maksudnya kok tekan bobot? Lah yo ngono tak tawakke ngono lho, tinggi berapa, berat badan berapa, ngono kan sing ceto to, ben komplit ngono lho. Nek Mas Gading dhuwure 100 piro, Mas? 170. 170? Telu sekitaran semono lah. Wih, dhuwur banget. Berarti karo awak dhewe wis ngungkuli ya. Mongko pas mbiyen jaman supet kae sadurunge supet alah isih samene saiki wis ngungkuli ya. Kandhani saiki wis ana brengose kok ya. Statuse wis cewek terus. Lho lah kepiye to? Ya wis wayahe kok ya Sas. Kowe kuwi sing wayahe kok urung ndang. Aku ora kesusu kok. Kowe selak pengen nyumbang apa piye? Kok nek silak tuwa lho Sas. Ya ora apa-apa. Ini derek ndedonga kagem masyarakat Pilang Rejo. Mugi sedaya tansah pinaringan sehat. Amin. Lancar rezekine. Amin. Rezeki ingkang berkah barokah nggih. Amin. Mugi tansah guyub rukun ngenten iki lho Pak nggih. Dadi ora gontok-gontokan najan to ndelok uwel-uwelan ngene ning tetep oke. Tetep oke. Sing do merantau ya paringi sukses. Amin. Ning manggon perantauan paringi dhuwit sing akeh, bali iso mulyake wargane. Amin. Ngono. Apa nek sing urung didongake? Nganu pedagang. Pedagang. Paringi laris anggone dedogongan. Amin. Apa? Dedagangan. Anggone dodolan kok. Dodolan ding. Nah. Dodol sing jemek-jemek lho. Ya kan dodol tok iki dodolan. Dodol ora dodol. Dodolan. Lah nggih. Sing petani. Hah? Sing petani paringi subur tandurane. Amin. Golake iso murah tur didol ya laris tandurane. Terus apa neh? Sing pegawe ya paringi munggah pangkate. Sing do durung kagungan pedamelan nggih mengke paringi lowongan, paringi pedamelan. Amin. Sing dorong duwe jodoh termasuk aku dhewe. Ndang entukno jodoh sing pas. Nek ra pas kan ndak dadak ganti to.
Kok koyo klambi wae. Apa-apa iki kudu pas. Lah iya to Mas Gading. Soan mriki Pak Lurah, nggih, Pak Naryo lan sederek-sederek sedaya mawon. Menika mengke ngaturaken panglipur setunggal mboko setunggal. Mau sampun kathah layang-layang kangen. Saking warga mriki, saking panitia lan saking WhatsApp nggih wonten. Monggo Mas Gading niku banyak surat-surat dibaca. Niki kathah mbok dibantu membacakan, Mbak. Kula, Mbak. Oh iya le. Niki 3 mawon pun. Pun mboten napa 3 mawon niki. 3 mawon tok pilih sing tipis-tipis iki. Ora. Sing kandel deleh kono. Ora iki lho. Kok cuk ngono kuwi. Ra ngono kowe mbiyen ro bapake wis kaya ngono saiki genten nek Mas Gading iki sing calcul ngono lho. Iki anake mah luwih parah Bang bapakne. Lah piye? Iki sakmono wis wani wae nek bapake gak rek jek tepo-tepo nek iki. Aku ora. Wis apal kok. Iki langsung dasdes. Apa kuwi? Apa-apa nek ra ngelingi mbiyen bapake ngenehi rezeki wis tak pites iki. Waduh. Sia-sia. Ayo dipites semono kuwi ya cadel tenan aku. Nggih, nika Request lagu saking Bapak Sumarlan, nggih. Ngesti Wiromo Bekasi. Nggih. Nderek nyekar Nyidam Sari Mawi Bowo. Nggih, berarti mengke kalih nyekar ki Mbak mengke. Cek dibuka sik piro? 100.000 rupiah. Laris manis. Lagi nggonku kandel, Mbak. Wah, iki mateng, jan mateng iki. Nek abang iki mateng, nek biru urung. Mentah. 5. Sapa? Titip. Oh iya, siap. Siap angger nggawa ono siap. Iki yo kur nggawa tok kok dibagi sakmene kae yo. Minta lagu Caping Gunung Mbak Tatin, dar kowe dhewe. Ah ditik tak pek aku dhewe. Ya mbok nek kowe tegel sakmene kanca-kanca warga laras ra mbok bagahi yo nek tegel yo kono. Apa-apa aku tegel kok. Wingi ana kasus nek ning nggon aku kono sinden nek do mele ana dhuwit kudune dibagi-bagi kancane gawa dhewe. Jare ra iso beol. Oh. Ning endi? Nggonku kono. Ra nggonamu aku ora kok. Ora aku tetep lancar. Kagem Simbok Sulasi Danyangan ugi kagem Bapak Lurah Bilang Rejo Bopo Sunario sak perangkatipun selamat merayakan bersih Deso Bilang Rejo. Mugi-mugi Deso Bilang Rejo warganipun tansah guyub rukun subur makmur adem ayem toto titi tenterem. Amin. Sehat bagas waras. Amin dari Subandi di perantauan. Ya, amin. Matur suwun Pak Subandi. Terima kasih Kang Pak Salato Subandi. Sewu. Kang Salato Sewu, yo liyane ya. Nggone Mas Gading dulu. Nanti ini aku masih satu. Oke. Ayo. Ngiriin. Ya. Yo maca, Mas. Yo. Ora meneng wae. Ayo. Yo. Saking kula Ibu Darmiati nyuwun mawar kuning kagem sedaya pamirsa. Salam budaya. Salam budaya. Nggih. Saiki transparan kok. Kepareng nyawer nang dhuwur. 100.000. Oh, nggih, matur suwun. Sembah mawar kuning. Seniki wonten malih Pak Dalang minta lagu Gubuk Asmara yang menyanyikan Mbak Tatin yang boys. Welelelele. Mobloh tur aku seneng. Ya lah. Kandhane do ngeyel. Wis nyanyekno kabeh sewengi dari anak perantauan. Pak sama saya Hardiono. 100. Mayan. Nyo. Oke. Aku tok wis 600 iki ya. Wis, yo. Ana meneh Mas Gading itu. Wis kathah niki. Siap. Saking paguyuban Bagas Waras. Nyuwun ning Caping Gunung Jenggleng. Lho niki ingkang nyekar Mbak Tatin. Wah iya iki. Lho Tatin meneh. Iki kelakon sewengi mumpluk lambene iki. Tan Tatin. Kandhani big is beautiful. Apa? Big is beautiful. Hah?
Lemu ajar bahasa Inggris ki ndi? Lah apa? Bener ora? Inggris cara ora ngerti kok. Inggris cara sentolo. Lah apa nek Big is beautiful. Hah? Beautiful. Beautiful. Kur dicepet ke. Iya ngalah. Sampai gunung piro Mas? Oh iki Dari siapa? Paguyuban Bagas Waras. Heeh. Parang nyawer 200.000. Matur sembah nuwun. Paguyuban Bagas Waras. Nggih. Niki tesenten malih, Mbak. Napa malih? Katur dalang nak Mas Gading nyuwun bawa sinom Padijono bablas ladrang rujak jeruk. Saking Mbah Jo IKPR saking Parantau. Perantauan. Ah, niku. Bawa. Wah, aku rasa le maca iki. Piye? Aduh. Nah, niki. Ayo, to. Piye? Iso ora? Bawa dewa. Bawa dhewe. Bawa dhewe. Nggih, Mbah. Oke. Mbah pas apa? Mas, sapa iki jenenge? Mengke saged Oh, ninggal. saking Mbah Jo, nggih. Nggih. Transparan kita buka semuanya ya. Ya, transparan. 200.000. Nuwun. Liyane do ngitung iki. Niki tesenten malih. Wonten sinten? Sugeng dalu bucange, nggih Sugeng dalu. Kula nyuwun gending podang kuning sing nyekar Mbak Tatin. No, Tatin meneh. Saking Gito. Terus sinden 8 mulih wae iki yo. Totan Tatin. Aku yo tak mulih wae nek ngono. Aku ora tau tawa do milih aku dhewe lho. Iya ya. Iya ya, soalnya gede dhewe aku. Dadi ketok Ya dhewe. mbah iki. Kodamu apa to jane? Hah? Kuwi do tergila-gila semua. Kodame kolor ijo. Niki dari Pak Putra Dikari Gino Baladewa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng dalu anak Mas Gading Pawukir. Sugeng dalu Pakde. Ye, derek mangayu bagya anggenipun Desa Pilang Rejo nglipar merti dusun. Mugi masyarakatipun tansah toto titi tentrem kerto raharjo. Amin. Wonten tali asih menika sekedik mawon kalih yuta. Sekedik mawon kalih yuta. Setunggal yuta kagem sederek warga laras ingkang kula tresnani. Setunggal juta kagem anak lanang Ki Gading Pawukir. Alhamdulillah. Masuk rekening, alhamdulillah. Request langgam rengu digarap langgam lajeng didangdutake. Please tolong Mbak Agnesia Nandasari. Wah, kanggo akhirnya dudu Mbak Tatin. Wis ora Mbak Tatin meneh. Tetap guyup rukun kompak solid warga laras seutuhnya sak lami-laminyo amin. Saking Putra Dikari Gino Baladewa. Nggih, sempan won. Apa meneh Mas? Iki kesehatan. Saking Mbah Warno. Warinem Dul Sumur. Dul Sumur. Nah niki terusane. Oh iya. Ngersake lagu Podang Kuning lho, Podang Kuning meneh. Kuning loro. Nggih. Iki pira kuwi Mas ayo? Oh, sik. 100. 250. Oh, 250. 250. Dan luar biasa. Piyayi kene iki nek nganu ya nyuwun lagu ya langsung Langsung Dongake sinten kemawon ingkang sampun request dilalah menika sampun paring rejeki mboten lokak tambah kebak paringi berkah salami-laminya tikel teko engko ngenai 100 ya mulih go sak yuta ngono ya kira-kira 10 kali lipat mulih ya monggo ingkang badhe nyawer mengki tasih wonten wekdal nika Alah nek kepengin 100 dadi sak yuta monggo ya malah kaya apa Mbak Capeng Gunung dulu ya, kita kasih sambil. Kita senten setunggal melih. Oh iya, sisan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Minta lagu Tiwul Gunung Kidul. Iya. Saking Bum Desma Batur Agung Lipar dengan unit usaha 1 UPK DBM 2 BMT Batur Agung. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun. Ingkang nyekar Mbak Tatin. Oh iki. Ki Mbak Tatin iki. Nah, nek gawe-gawe nek sing kuwi kari dhewe gawe. Iki lho. Endi? Ndelok. Iki lho.
Ndi ana to? Sing nyekar Bro Pastiwi kalian Mas Gading ngono. Ora. Genah iki lho, Mbak Tatin lho. Gawe karepmu. Ben mumpluk sisan. Ya capek gunung sisa jumboh mendoakan. Apa jenenge Merti Duson, mangke nglendongake nggo parian. Nggih. Nyepakake siji-siji, sinden-sinden. Yo. Sopo sih? Kamu. Tatin iki lagi dadi bintange iki, role. Lagi ngerol iki. Engko rol depan. Paling banyak apa kaya banyak? Paling banyak, tak kira kaya banyak. Ya paling banyak, ya kaya banyak. Banyak nyosor sapa? Lah sapa sing gelem disosor? Dalange wis. Oh kalau ana sing aku ngono lho mburi. Sapa? Capek gunung nggih. Monggo capek gunung. Sama. Matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun nggih, Pak. Nggih. Capek gunung sampun dipinangkani. Nggih, sampun. Wah, jan oke. Luar biasa. Melumpuk kabeh. Lumpuk. 1000 berkah barokah pokoknya. Ya. Ya paling oke 1000-an nggonku. Hah? Sek 50.000 karo 100.000 neh ke nggonku kabeh. Nggonku 10.000 10.000. Kandhani lakone bengi iki lagi taten. Wah, iki kelebon apa? layang lagi nih. Siap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iku wis tak waca urung ya? Urung ketoke. Sugeng dalu warga laras ugi Dik Gading nyuwun lagu aja dibanding-bandingke. Waduh. Nggih. Saking Mbak Yustiningsih matur nuwun. Nggih. Siap. Lagu Dibuka, Mas. 100.000. Nggih. Mbak Agnes no. Serok Yuto mau Pak Putra Dikari. Saiki selanjutnya kita tampilkan dulu ya. Mbak Agnes ke muka, nanti ketemu sama Elisa Tatin lagi. Setelah intermezzo, Mbak Agnes adalah lagunya adalah Rengu. Iya. Agnes dhewe. Heeh, Agnes. Yuk disepoti Mbak Agnes. Monggo spoti. Sampun dipun pinangkani saking Pak Putra Dikari, matur nuwun. Makasih Mbak Agnes Yanandasari Nuring Tias menika Mas Matur sembah nuwun Mbak Agnes. Menika mbok menawi saged nyawiji kalih kita semua di panggung Bapak Lurah ya. Nggih. Pak Sunario. Wonten pangandika terus nanti habis itu yang dinanti-nanti adalah door press. Iya. Oh nggih, niki kan sekalian minangkani Bu Darmiati Mawar Kuning. Mawar Kuning nggih untuk menghormati Pak Lurah nggih. Nggih matur nuwun 2 menit nggih. Wis maju. Ya wis. Korong menit mawon to Pak. Jenengan ki arep tak nai sepot kok kesusu lho. Niki dikai sepot mboten? Ora sah. Ora sah ya wis. Bras-bras kaya Pak Lurah langsung. Kula tesih nggadahi tugas. Napa, Pak? Door press. Door press. Door press. Door press. Sisa-sisa tadi sore. Oh, ngaten. Nggih, sisa. Nyuwun tulung nggih Bapak Ibu sing duwe kupon didelok. Kula meng bacake ping pindho nek jenengan oleh jenengan pendet teng panitia belakang clear. Nggih. Dicatet tenanan, disiapke saiki. Monggo. Panitia? Nggih. Mbak Tatin mendet 5 lembar. Ya. Mbak Anissa mendet 4 lembar. Nggih. Wah, door press. Door press. Aku ora entuk kupon ya, Pak. Oke, sing siji kambing keri dewi. Yang hadiah utama nggih niku kambing. Hadiah utama kambing. Nggih. Monggo Mbak Tatin. Mbak Tatin 5 lembar. 5 lembar. Merem Pak, merem apa melek? Diocak-ocak. Sik. Adepe nendi? Disiapke. Yo, para bapak-bapak Satu. disiapkan. 2. 3. Iyo. 4. 5. Alah goda lho Pak.
Kok dong godani aku to mbok aja ngono kuwi to. Ah. 5. Wes, aku 4. Oke, Mbak Elisa ambil dulu 4 ya. 4. Kok numpuk. Siji. Loro. Numpuk 3. 4 sudah. Mbak Tatin dulu dibacakan. Siap. Hadiahnya TV. Sekarang hadiahnya TV nggih, Pak Bu. Hadiah TV. TV plat dicatat, diling-ling. Oke, saya bacakan. 0 08 8 2 5 0825. 0825. Dicatat Pak Panitia. Catat Diambil di nggih. belakang nggih TV plat. Ada? Oh, Diambil di panitia mboten mriki Mas. nggih, niki nyong. Langsung panitia nggih. Niki. Terus Lanjut. hadiahnya niki napa niki Pak? TV. Setrika. Yo, Setrika. Yang kedua. Setrika. Aku sisan kabeh apa diselingi Elisa? Mbak Elisa. Yo. 1 5 6 siji 5 6 1500 sewidak enem. Ada 1566. 1566. Enten mboten? Gosokan. Ada gosokan nggih, lumayan, siap Bu. Nom. Diambil di belakang. Guys, Gosokan meneh. selanjutnya gosokan meneh. Nomere 0366. 0366 monggo dipendet. Diambil di panitia di belakang clear. Lanjutnya Gosokan meneh. gosokan meneh 0334. 0334. 0334 diambil di belakang panggung. Terus ceret. Pak, ceret. Di cerete Lagi. wah nek aku ceret yo hadiah aku. Aku wedhus. Oke. 2302. 2302. Ono ora? Enek ora enek pokoknya nenten Tak buri. jupuk deleh mburi nggih. Termos. 0309. 0309. Diambil di belakang. Termos lagi. Oke, termos lagi. 0829. 0829. Terima kasih. Diambil di belakang. Terus pinten nih. Lho engko luwih saka 10 iki ya. 2398. 2398. Ya, yang ketinggalan bisa lihat live streaming diundur ke dikit. 2398. Satu lagi. Apa iki hadiahnya? Apa Pak? Niki ora ketok. Raket oh dibungkus ya. Ini sewah nih. Oke. 0367. 0367. Muga-muga entuk gek entek ya. Mane-mane Cik. Terus kipas angin. Entek Pak, ampun telas Pak. Telas. Tasih mboten. Kok enteke wektu Mas. Weduse kapan weduse? Mengko. Oh, mengko. TP plate wonten nggih. Pun, songo Wedhus. niki wau. Wedhus. Kapan Pak? Jenengan ki get-geti masak sakniki oleh Niki wedhus. sing entuk wedhus. Yakin? Yakin Pak? Tahun kelahiranku. 19. Ini ora 1977. 1977. Konten. Diambil di belakang. Ngapus. Entuk wedhus. Wedhus. Ayan. Isih pira, Pak? 1977 kapat kambing. Dapat wedhus. Isih pira nih? Wedhus. Nah, 5 lagi, tinggal 5 lagi nggih. 5 lagi. Selesai. Monggo, monggo. Mas Gading ambil lah. Mas Gading ambil 5 ya. Yo, ambil 5. Nanti tak kasih aku tak bacain. 5. Ya. Mundak ora sida wayangan, 5 lagi rampung. 2. 2. 3. 4.
Yang merasa punya nomor menghubungi panitia di belakang clear. Sudah. Dah. Nyasa. Yo, selanjutnya. Yuk. 1961. 1961. Selanjutnya 1107. 1107. Oke, selanjutnya. Yo. 1468. 1468 Kelamet, Pak. 1468. 0452. 0452. Terakhir. 0748. 0748. Jam tangan rolet. Wah, elok. 0748 sinten menika ingkang angsal. Monggo menghubungi panitia kemawon. Matur nuwun nggih, ini kelebihan 2 menit ternyata 4 menit. Enggak apa-apa, santai saja, Pak. Matur nuwun, terima kasih. Jenengan ajeng ten pundi? Nyanyi riyen kok, Juk. Mriki, Pak, ten tengah, Pak. Nggo. Nyo napa lagune, Pak? Lali janjine. Lali janjine. Spesial. Hah? Gandeng ora iso nyanyi ngopahi. Oh, langgih titip to, titip. Saged mawon. Saged to, Mas. Saged. Nggih. Kula kesupen pindah malih. Kula netepi darmaning tiyang sepuh Pak Seno Nugroho. Kala rumiyin weling dateng kula. Mas Lurah, nek anakku iso ndalang tanggapen. Alhamdulillah dalu menika kula pun nanggap Mas Gading Pawuken. Caripun Pak Lurah, nggih. Muga-muga nek masyarakat Pilangrejo seneng sesuk nanggap meneh. Amin. Ngoten mawon Mas Gading matur nuwun. Nggih, Pak Lurah matur sembah nuwun. Nggih, Pak. Ampun lali jare titip. Lali nek titip ya titip. Nek nyanyi dhewe. Iso ditagih. Titip kok. Mengko ndak lali janjine. Aja lali janjine. Nah, nggih. Oh, nggih. Padha ya, Pak. Alhamdulillah. Nggih, berkah barokah. Laris manis bilis. Tukon bobok, tukon pilis. Laris. Niki masuk lagi. Oh, nggih, sinten? Request lagu dari Sri Sunarto IKPR. Gubuk Asmoro. Nggih, Gubuk Asmoro. Lali janjine bersama Mbak Ika Suhesti dan Bu Neti Sulandari. Yo, maju sekalian. Ayo, Mae. Di spoti. Spoti kuwi mah nggih, Mas. Sekalian. Langsung. Anu apa? Oh, mawar kuning. Mawar kuning. Ya, Nggih, monggo spoti. Was
Selamat malam Mbak Rika dan Bu Neti. Iya, selamat malam. Selamat malam. Ibu Neti apa Mae? Mae. Oh, sing positif. Sing positif. Positif Mae. Oh lah iya, biasanya Mae kok terus ibuke. Lah nggih. Nek ngundang aku piye? Tante. Kakak. Oh, kakak. Men ketok nom. Ayo. Ayo. Kakak tua ya. Kakak tua. Ora apa-apa Nek cengen ngundang nom. Mbak Tatin piye? Mbok De. Simo. Simo. Sapa? Mbah. Oh si Mbak. Ora apa-apa tak berkahi le. Ah iya. Nggih, Mbah. Wek men ya. Nggih. Pamundutan Pak Lurah. Lali janjine komplit sak bawane sekong Pak Geter. Oh, anggitane Pak Geter iki. Dibaleni, didudak meneh. Oh, Ya giliran ya. Ya. Oh alah. Mbah Pras. Nek mlaku kesandung kabel. Kok mbah to? Kok ya aja mbah. Terus apa? Tante. Wah. Jan. Ben aku ketok Wong Mas Gading ngomong nenek moyang lho, Bu. Aja kok menanek direwangi dandan kok nenek. Wah iya. Nganu, tante berarti ya. Tante Pras. Tante Pras. Cantik sekali. Cantik sekali. Kayak bidadari. Kayak bidadari kesleo. Ngece tenan nek karo aku. Ben ra apa-apa wong kalone lumayan apik. Dinyak ra apa-apa Le, sing penting aku sesuk ketok jak ya. Arep ming kon ngobong menyan. Ah, apal pisan gantian. Monggo. Nggih, ada podang kuning, ada gubuk asmara, ada ojo dibanding-bandingke. Ada tiwul Gunung Kidul. Gunung Kidul. Ana Nyidam Sari. Nyidam Sari nggih wonten. Gubuk asmara? Gubuk asmara. Oke. Gubuk asmara. Monggo ingkang badhe minggah pareng. Lah napa ken minggah? Alah padune men entuk saweran. Ya ming tak kok nyanyi nggih. Lho mau ngidola kok naming heh? Oh mengidola tok to? Heeh. Akeh. Loh. Nggih. Tetel. Oh nggih. Hai. Dipanggil itu. Piye? Oh nggih. Heh? Oh nggih, matur nuwun nggih. Nggih. Nah, Waduh. Alhamdulillah. Siapa lagi? Siapa lagi? jebul tenan tante-tante. Oh, Pras Dewi dhewe nyanyi. Bu Alhamdulillah. Pras nyanyi dhewe liyane istirahat. Ya ngene iki wong tua bejo le. Lah jenenge tante-tante kok ya. Nah, arep tua ning laris manis-manis. Heeh. Nyenengake. Ora apa-apa ben laris. Ah nggih. Kene to iki. Wah oleh sawer malah nangis aku. Pak kula nangis ati lumpuh. Heh? Heh? Oh pribadi aja nesu lho, Wan. Pribadi. Kayak krungu dhewe. Heh? Pribadi. Heh? Oh wis oleh wis. Rasa padu ning kene. Mengko ning ngisor nggih. Napa niki, Mbak? Gawake apa? Mintae napa? Gubuk asmara? Nggih. Nggih, gubuk asmara. Bawa ora? Ayo bawa no. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.